Edan. Model. Mula nek turu ki ora ning nggon gaman. Aku mawar nyaut gaman lho Gong, ora sengaja sing tak saut kok malah kowe. Andasmu tak duru sirahe Durmagati. Gong. Gong. Lemane. Gong. Gong. Aku ora sengaja le. Ora ngerti nek ning lakon iki kowe metu mati, Gong. Aku ora sengaja le. Aku ora sengaja, Gong. Aku meneh turu nang cedhak godho. Udur tak saut kleru kowe sing tak saut. Ana apa ya, Truk? Bagong mati, Rek. Bagong mati. Mati kena apa? Turu nang nggon gaman. Aku perang karo Durmagati, aku arep nyaut godhok. Kleru nyaut Bagong, sirahe Bagong tak duro sirahe Durmagati. Masa atos sirahe Durmagati? Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Undring peperangan Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang dipun dados rebatan inggih menika namung negari Ngastina. Negari Ngastina. Rumiyin menawi jengandika anak kula ing Ngastina menika mboten cukeng, Pandhawa mboten adreng, menika mboten badhe kelampah. Sampun wangsul wangsul ing Rama ing Mandaraka pendak-pendak nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngastina menika kula tansah tutur-tutur supaya anak-anak kula para Sata Kurawa lan Pandhawa menika ponakan-ponakan kula kabeh aja padha regejegan madan Tegal Kurukasetra. Kula suwun panjenengan ikhlas maringaken negari Ngastina sepali dhateng panguwasanipun para Pandhawa. Pandhawa nampi negari sepalih menika boten badhe kedadosan Tegal Kurukasetra banjir getih kados sak menika. Inggih, menika setunggal ingkang angka kalih nuwun sewu nggih. Ingkang nami derajat pangkat bondo donya menika namung kadonyan tegesipun menika namung sampiran. Ingkang panjenengan agem busana ing sarwa mutiara dumados saking Mas Jamrut Hergeni ingkang gumebyar menika kala wau sak mangke menawi wancinipun sowan dhateng panguwaosipun Hyang Maha Tunggal menika boten dipun kanthi tuwin boten dipun beta klebet kula menika kanalendranipun Prabu Salya negari Mandaraka ing semanten wiyaripun kesugihanipun negari Mandaraka ing semanten wiyaripun menika ugi boten kula beta nalika kula sowan ngersanipun dat kang urweng dat ingkang dipun beta menika namung amal tuwin kesaenan. Mila tiyang menika menawi sampun keladuk yuswa, tiyang menika menawi sampun sepuh menika kedah ikhlas dhateng bondo donya tuwin derajat pangkatipun sabab menawi tasih awal dhateng derajat pangkat lan bondo donyanipun menika anggenipun badhe sowan dhateng ngersanipun Hyang Maha Tunggal menika badhe kesrimpet kesandung wekasan badhe peteng dak marginipun. Langkung-langkung jengandika Ngastina ingkang sampun dipun tetepaken dados rebatan ngantos dipun ajangi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nanging kenging menapa paduka anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana ingkang sampun lenggah wonten ing pesanggrahan Guru Pitu teka tasih menggali babagan kesugihan negari Ngastina. Nggih nuwun sewu. Menika ngrimpeti laku lho nggih. Menika ngrimpeti laku. Menawi jengandika sampun wantun aben ajeng kalem para Pandhawa perang dhateng Tegal Kurukasetra Ngastina dipun ikhlasaken. Ngastina dipun ikhlasaken. Perkara menang apa kalah menika sampun ngantos panjenengan menika kabondo dhateng bondo donya, kabondo dhateng derajat pangkat. Menika langkung sae. Nanging menawi jengandika sakmangke anggenipun nglampahi perang menika kala wau tasih kabondo dhateng bondo donya tuwin derajat pangkat wekasan
kula saged netepaken warsa anggenjeng andika badhe madeg Senopati Benjang tumunten anggen paduka ngepakaken jaya kawijayan guna kasantikan menika mangke badhe ribet tuwin badhe tumpangso sak mangke dados anjalari jeng andika badhe gugur utawi badhe kawon wonten ing salebating peperangan menika kala wau. Nggih. Matur nuwun Kanjeng Rama. Pangandika paduka sekedhik dadel padhang raos manahipun ingkang putra Ngastina. Syukur sagedipun tiyang sepuh namung mekaten. Ing ngangka kalih ingkang kula gagas boten sanes kejawi namung guguripun Kanjeng Eyang Bisma ing Talkanda angka kalih Senopati Ngastina inggih menika won Yayi Bukodenta ingkang kacariyos boten saged pecah awit anggadhahi titian Kyai Murdaningkum miwah Serati putri nyatanipun madyaning peperangan Bratayuda wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra kabar sampun sumebar bilih Yayi Bukodenta miwah sak titianipun pecah madyaning Bratayuda Jaya Pinangun gugur wonten ing madyaning peperangan. Rama wonten dawuh menapa para Pandhawa menika boten saged dipun kawonaken, menapa para Pandhawa menika boten saged dipun asoraken ing atasipun sampun pinten-pinten cara dipun ginakaken ing atasipun ingkang majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina menika Senopati ingkang sasat sekti kalintang jayaning perang parandene sak mangke tansah kapupuhe krana Madyalaga. Menapa iki badhe mekaten lelampanipun para Senopati Kurawa sanesipun setunggal boko setunggal badhe pecah madaning Bratayuda Jaya Pinangun ingkang wekasan ingkang putra piyambak ingkang majeng wonten ing pabaratan menika kemawon pangraos kula samangke cariyosipun Duryudana boten benten kalian cariyosipun para Senopati ingkang sampun pecah madaning peperangan Bratayuda Jaya Pinangun. Mangke rumiyin kula ngertos jeng andika anak Prabu menika kodheng penggalipun bingung krana ngadepi dhateng peperangan menika wekasan bingung ing penggalih paduka anak Prabu Duryudana menika menggalih ingkang boten-boten ingkang mesinipun boten kapenggalih sak mangke mlebet wonten penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Nggih. Gusti nitahaken titawon ing Madyapada menika sampun cinadhang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak-piyambak. Gusti nitahaken titah wonten ing Madyapada menika sampun cinadhang tuwin sampun tinulis kodratipun piyambak-piyambak. Kasaranipun ngaten, iki sok dadi wong kaya ngene, sing iki sok dadi wong kaya ngene, sing iki sesuk dadi wong kaya ngene. Lakune yuswa mung tekan semene, lakune ngumur mung tekan semene, patine kaya ngene menika sampun dipun garisaken dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat. Dados lelampanipun ingkang Hyang ing Talkanda Sang Mahatmasya Bisma menika benten kene lelampanipun anak kula Ngastina. Lelakonipun Bukodenta sak wadya balanipun menika boten sami kaliyan lelampanipun anak Prabu Duryudana. Mila sampun ngantos dipun sami. Ning nadyan to beda adile ming kudu dilakoni. Tegesipun menapa ing sampun dipun kudrataken dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat menika saenipun kedah dipun lampahi ala becik bener luput sugih miskin menika dipun lakoni kanthi bungah kanthi ikhlas. Menika ateges tiyang ingkang gesang wonten ing alam padhang saged sumendhe dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Nggih, matur nuwun. Ingkang salajengipun kula istunipun namung badhe nyuwun priksa bab menapa nalika semanten kula ngutus kadang kula Yayi Gardopati miwah Wersaya supados samangke majeng minangka dados Senopati negari Ngastina. Rama Paman Senguni menapa wonten kabar ingkang gumathok kados pundi kawontenanipun Yayi Gardopati lan Yayi Wersaya anggenipun kula duta minangka dados Senopati negari Ngastina menapa sampun wonten pawarta bilih kadang kula Gardopati miwah Wersaya menika saged aningkes sangya para Pandhawa. Syukur bagi menawi kateman mekaten nanging menawi dereng pengajaping manah kula sampun ngantos pinardawa Bratayuda menika. Mugi-mugi Yayi Gardopati lan Wersaya
saged anyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun saengga Bratayuda cinupet dumugi sak mangke lan Duryudana ingkang ngukup kemenangan. Nuwun sewu nggih. Menawi ingkang bapa dipun ngeparengaken nunjuk atur ngersa maduka anak Prabu Paman Haryo Sengkuni kados pundi. Menawi saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang rayipun Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya panginten kula mboten ketang namung setunggal saged amejahi dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu, atur kula ingkang kula aturaken mboten ketang namung setunggal saged mejahi para Pandhawa sabab kula menika ngertos dhateng kadigdayan tuwin kridanipun Prabu Gardopati lan Wersaya. Nyata sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung. Kamangka nalika semanten ingkang abenajeng kaliyan pun ingkang rayipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika ingkang pamaning plasa jenar wonten karti sampeka inggih menika niatipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika supados narik kawigatanipun Raden Werkudara tuwin Raden Janaka supados nebih saking Tegal Kurukasetra sabab nuwun sewu kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten Raden Werkudara tuwin Raden Janaka menawi kalih menika saged dipun sirnakaken tanwande Pandhawa sampun boten gadhahi kegiatan ngibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet woh ing ranti suwi banyu sinaring namung emanipun dumugi sak mangke dereng wonten kabar menapa inggih saged mejahi Werkudara menapa Janaka menapa dereng ingkang rayipun Gardopati lan Wersaya. Mugi keparenga nggale sak mangke netepna nggih. Sarana menapa ing sampun kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan mboten namung kok golek-golek pawarta kemawon. Tuwin kula ingkang piyambak ingkang nyumurupi kridanipun Prabu Gardopati lan Wersaya kula saged netepaken bilih sak mangke Werkudara ingkang sampun dipun tarik medal saking Kurukshetra miwah Raden Janaka ugi sampun dipun tarik kawigatosanipun medal saking Tegal Kurukshetra. Kula kinten menawi abenajeng setunggal mbaka setunggal Prabu Gardopati mengsah Raden Werkudara, Prabu Wersaya mengsah Raden Janaka. Kula saged netepaken Raden Werkudara lan Raden Janaka mboten saged mimpang tuwin mboten saged unggul mengsah Senopati Ngastina kekalihipun inggih menika Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih. Bawadharya wonten dawuh kula mboten kepengin madyaning pesanggrahan Bulu Pitu menika panjenengan atur pelaporan ming supaya gawe bombong atine Duryudana ning kabeh kudu nyata. Sampeyan ampun ming kanthi ukuran kasektening Gardopati lan Wersaya sabab panjenengan prisa piyambak kurang digdaya apa Kanjeng Hyang Bisma kurang digdaya piye Yayi Bugodenta nah nyatane kabuping Rana Madyalaga panjenengan matur menawi Yayi Gardopati lan Wersaya saged nyerahaken Werkudara lan Janaka menika sampun ngantos namung enaki dhateng manah kula sabab madyaning Bratayuda menika kula mboten kepengin nonton pelaporan sing mengenaki hatine ratu ning ora ana kasunyatane kula mboten kepengin kabeh kudu nganggo dasar kasunyatan menapa ing kula aturaken menika kanthi dasar kasunyatan nuwun sewu sabab kula matur to nggih Raden utawi Prabu Gardopati miwah Prabu Wersaya anggenipun anantang perang dhateng Werkudara kelawan Janaka menika dipun ajak nebih saking Tegal Kurukasetra perang ayun-ayunan setunggal kalian setunggal kula matur Werkudara kalian Janaka menawi perang kalian Gardopati miwah Wersaya ijen padha ijen kula kinten kadigdayanipun Werkudara lan Janaka menika mboten saged imbang kalian kadigdayanipun ingkang rayi Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih anak Prabu Ngastina. Dereng ngantos sami pahipun sami bawacana madyaning pesanggrahan Bulu Pitu. Kedadak samya aluk yen to Senopati Ngastina Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya kundur marang pesanggrahan Bulu Pitu. Samya surak-surak mangambal-ambal dadi kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana. Amethuk sawanipun ingkang rayi kekalih nggih Sang Gardopati miwah Sang Prabu Wersaya.
Maha Prabu Duryudana alon ngandika kari ningsun Werkudara den kapareng jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Jumeblong penggaling pun kakang kula dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra Yayi Gardopati kelawan Yayi Wersaya Padhararja sapraptanira ning ngarsaning pun kakang Dimas tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang rayipun Gardopati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk datampa kawi gedhe ning penggaling pun kakang Raden kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Yayi Wersaya ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan kaselak notoling penggaling pun Kakang daya-daya pun Kakang ngawuningani piye kabare anggonira dautus minangka dadi senopati ning prang negara Ngastina ngrabasing para Pandhawa ning Tegal Kurukshetra Koko Prabu mugi dados ning kawingan ingkang sekawit nggadahi raos bombong manahipun ingkang rayipun Gardopati wiwakadang kula Yayi Wersaya sasamunipun kula pinatah minangka dados senopati nalika semanten kula matur kelawan Paman Harya Sengkuni ing kepatihan bilih niat kula kaliyan kadang kula pun Yayi Wersaya anggenipun majeng wonten ing peperangan mboten campur kaliyan para wadyabala nanging panci kula nggadahi niat narik kawigatosanipun Werkudara kelawan Janaka samangke kula sampun saged kasembatan misaken wadyabala kaliyan satriya kekalih menika inggih menika pun Werkudara kelawan Janaka tumunten kula perang tandhing kaliyan kekalihipun mapan wonten ing lengkeng Ngarga Setra Puru samangke mugi dados ing kawuningan awit karti sampekanipun ingkang rayipun Gardopati wiwakadang Paduka pun Wersaya caos wuninga dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina bilih Raden Werkudara miwah Janaka sakmangke sampun mapan wonten ing ngembel tegesipun satriya kekalih sampun mlebet wonten ing ngembel mboten saged ngubah mboten saged musik dene ancasing ing rayipun Gardopati munjuk atur namung badhe nyuwun ilah Paduka menggah kados pundi anggenipun badhe mejahi satriya kekalih menika ingkang sampun mboten gadahi kegiatan bebasanipun namung kantun nugel jangganipun adiku cah bagus Gardopati jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Rama Prabu saya wonten dawuh nggih anak kula ing Ngastina samangke kula saged gumuyu latah-latah kelakon penjangganipun Duryudana ingkang rina pantaraning ratri kula menika pengin nyumurupi bathange Pandhawa dina niki saklakon sabanjure kersaning anak Prabu Ngastina sumangga karsa pun bapa amung jumurung dederek nggih anak kula ing Ngastina Yayi Gardopati wonten dawuh Yayi Wersaya wonten timbalan Koko Prabu sudhik tangane Duryudana kregetan gedhiye Werkudara karo Janaka ora sudi yen to nganti astaning Nalendra Ngastina kerlepetan marang gedhiye bocah loro mau mula sira Jawati kangelan babar pisan patine Werkudara Janaka ing wis mbok lebokake ana ing telenging embel sira ingkang ingsun pasrahi supaya nigas janggane Werkudara kelawan Janaka mekaten Koko Prabu ya menawi kula mekaten ngestu padha dawuh Paduka
Klilanana kula kaliyan kadang kula pun persaya wangsul dhateng lengkeng Argasetra Puru. Ingkang wigati badhe migas jangganipun Werkudara kelawan Janaka jagat Dewa Bathara. Yen wis kelakon mbok tugel gulune. Sirahe Werkudara karo Janaka gawanen ning ngarepe Duryudana kanggo keset ndase. Ora lega rasane ngantuk yen durung idak-idak sirahe wong loro mau. Iya, ngestaken dawuh. Menawi ngaten Klilanana kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu, Klilanana nyuwun pamit madhal pasilan. Yayi sira siadi prapting negara Ngastina nganti sirahe Werkudara lan Janaka sun bakal yasa pepanggungan. Sira kadangku wong loro bakal tak unggahake ning pepanggungan yen perlu Duryudana ora bakal wegah nyembah kelawan Gardopati lan Persaya. Yen perlu kaping 1000 bakal tak sembah sira kadangku Gardopati lan Persaya. Wonten dawuh nggih. Gardopati Persaya wangsul wonten pasanggrahan ngaturaken sirahing Werkudara karo Janaka. Kurawa teges wis bakal unggul nggone perang Bratayuda Jaya Pinangun. Kasinggihan mekaten nggih. Malah kula sampun boten kula saged gambaraken samangke gandeng kekiyatanipun Pandhawa menika sampun boten wonten Werkudara lan Janaka sampun dipun pesthekaken pecah. Inggih. Kula nyuwun aja nganti kesuwe. Aja nganti dadak nganggo ronden wektu. Kula njaluk supaya sesaning Pandhawa ingkang mapan wonten ing pesanggrahan kedah daya-daya dipun sirnakaken. Nuwun sewu. Menawi Raden Werkudara tuwin Raden Janaka sampun dipun pejahi mejahi sisaning Pandhawa menika kula kinten namung angel mijet woh ing ranti suwe banyu sinaring. Mboten badhe ngrekaos nggih. Namung sakmangke monggo kula aturi tata-tata ngrakit gelaring baris. Supados sakmangke saged dados sarana pejahing para Pandhawa sanesipun. Nggih, Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Bawaduna sampun midhanget piyambak. Menapa dipun aturaken Yai Gardopati lan Yai Persaya. Oh inggih, inggih. Malah kula nderek seketi jumurung kok, Nger. Nderek remen dene sampun sakmangke Werkudara kaliyan Janaka menika dados bebaunipun para Pandhawa sampun semplah. Sampun boten gadhahi kekiyatan. Kula suwun sakmangke jengandika Bawaduna keparenga yasa hangrakit gelaring baris. Supados para Pandhawa sanesipun gampil anggenipun nyirnakaken. Oh, gandhang mlegudhug swalu gembel sumarante, sumarante. Hawala, hawala. Estunipun kula sampun ngrakit gelaring baris ingkang sakmangke badhe kinarya sarana ngasuraken para Pandhawa. Janaka sampun boten wonten, Werkudara sampun boten wonten, Kurawa madheg wonten Tegal Kurukasetra mawi gelaring baris inggih menika wulan tumanggal. Wulan tumanggal Kakang Durung. Dipati Mangdawa karo Karasata Kurawa gelaring baris kurang tumanggal. Dene wulan tumanggal menika kala wau kinarya mancing dhateng anak Prabu Puntadewa jer sakmangke sampun boten wonten senopati. Kejawi namung sisa setunggal inggih menika pun anak Prabu Darmakusuma. Menawi anak Prabu Darmakusuma samangke majeng wonten ing pabaratan. Kurawa ngrakit gelar baris wulan tumanggal. Menawi samangke sampun mlebet wonten ing gelaring baris, tumuli gelar baris wulan tumanggal menika dipun owahi dados Cakrabiya. Cakrabiya tegesipun Senopati Ngamarta ingkang sampun mlebet wonten ing wulan tumanggal kala wau dipun kepung wakul baya mangap. Menawi sampun mekaten tumuli para prajurit kantun lepasaken jemparing ingkang mangewu-ewu
Sakmangke anak Prabu Puntadewa mboten saged monggo pulya menawi dipun kruyuk mawi jemparing tuwin tumbak, tuwin pusaka saking Wadyabala negaring Astina. Werkudara Janaka tekaning pati anak Prabu Puntadewa mlebet wonten ing gelar baris Cakrabiya tekaning pati ugi ngger jagat Dewa Bathara Bawadara. Ketingal bingah penggalih paduka mboten kados dinten menika. Bumbung ing manah kula tumpuk matumpa-tumpa Bawadara. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Direjeng Kandika sampun yasa gelar baris ingkang samangke damel srana pejahipun Puntadewa. Oh, inggih nggih, dawah sami-sami. Jer menika sampun kewajiban kula. Lajeng salajengipun ingkang Bapa ngrantu dhateng Sabdatama Paduka anak Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Budana anggeling para sata kula lan prajurit kabeh kinayasa gelar baris wulan tumanggal lan Cakrabiya ngestaken dawuh. Bawadana kula aturi ngampingi lampahing prajurit ingkang sawetawis angombyong lampahipun Yayi Gardapati lan Persaya. Prapting wonten ing lengkahing Arga Setrapuru nuninggih ngestaken dawuh dening Kang Sepali. Yasa gelar baris Cakrabiya inggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna ngawungga wonten timbalan Yayi. Sampun ngantos ngandika kundur wonten ing pakuwon kula aturi ngrakit utawi yasa gelar baris ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Durna. Oh inggih ngestaken dawuh Aduh Yayi Prabu Ngastina. Pasewakan besanggrahan kula bibaraken Rama Mandaraka monggo kula kanthi manjing dalem besanggrahan monggo nggih kula dherekaken anak kula ing Ngastina.
ate ndanging prawadya bala tok sur tambur myang suling pepandhen daludak miwa bandara kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan enten apa Wan? Bubar pepanggihan wonten Sanggran Bulu Pitu sampeyan ngawi sangganing Parasata Kurawa. Mesam-mesem sajae kaya seneng atine. Nembe nampa kakucah saking Koko Prabu napa dos pundi? Paman kula Cemadung dawuh, Paman Kartomarma Cemadung dawuh. Lah, Mbak. Ketingalipun penggalipun paman boten kados-kadosa ingkang sampun kelambah. Wonten pepelangan kok panjenengan mesam-mesem niku gembira karena apa, Mas? Paman adyan putra pun Swatama Cemadung dawuh, Paman kula ingkang putra pun telatah Sindu Bono Keling Jayadrata Cemadung dawuh. Dirsasana kula kowe tak kandhani, nek tak kandhani kowe mesti seneng. Bab napa? Bratayuda iki ora bakal suwe meneh. Lho, sebabe iki mau Senopati Ngastina ya kuwi kadangmu tuwa Prabu Gardhapati lan Wersaya wis sowan ning Ngastina. Wah, Kakang Gardhapati lan Wersaya sampun sowan? Iya. Enten apa? Ngaturake yen to wis bisa narik kawigaten ning Werkudara lan Janaka diajak perang adoh saka Tegal Kurukasetra. Nggih, kula nggih ngerti. Terus kabare saka Gardhapati karo Prabu Wersaya ngandhakake nek saiki Werkudara karo Janaka wis kecemplung ana ing embel. Kecemplung wonten ing embel. Is ora isa obah mingkari mateni. Mula perang iki bakale ora suwe meneh merga Werkudara karo Janaka bakale tekaning pati. Nek Werkudara Janaka mati kekuwataning Pandhawa ora ana. Kekuwataning Pandhawa wis entek, mateni Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti. Puntadewa mati minangka dadi ratu ning negara Ngamarta, tegese nek ratune mati perange bakale mandheg Kurawa ngukup kemenangan. Mula kowe tak lumpukke iki kowe padha tak wenehi pawarta sing bakal iso marakake atimu bungah, atimu seneng. Mengkono munggo pawartane lan sak banjure prajurit ingkang semene akeh diparuh dadi loro ingkang separuh nderekake Prabu Gardhapati lan Prabu Wersaya. Prapteng ana ing lengkahing Gunung Setrapuru wondene ingkang separuh dawuhing Kakang Durna kinen yasa gelar baris utawa sinebut wulan tumanggal. Wis ngono kuwi dawuhing Kakang Penemban Durna, dawuhing anak Prabu Duryudana kowe kinen samapta ing gati sawika ing diri. Bungah-bungah no pikirmu, seneng-seneng no rasamu, nggonmu perang ora suwe meneh. Dir, nun. Kok kaya ora seneng atimu ta? Kowe tak kabari pawarta sing kaya ngene kok ora seneng. Mangger yen. Nuwun sewu kula niku nek wong cubluk, kula niku nek wong bodho. Kula dikabari pawarta sing kaya ngoten niku mesti ati kula terus jingkrak-jingkrak. Ning bejane Dursasana niku nek ana apa-apa niku kula petung. Kula petung, kula gelar, kula gulung aja nganti kula menika ming manut grubyuk rubuh-rubuh gedang. Sing tundhone kula mengke ya melu kecemplung teng swasana sing ora ngepenake pikir. Lha kok isa ngono? Nggih. Kok kowe isa kandha kaya mengkono? Sampeyan wong tuwa sing nuwun sewu ora gelem menggalih kanthi lebet. Apa dume Werkudara Janaka wis kecemplung enten ing embel, ora isa obah, terus isa dipateni kanthi gampang. Terus Kurawa isa nemtokke yen Bratayuda niku menang. Merga Prabu Puntadewa mboten isa bakal lumawan Kurawa 100, patine Puntadewa paribasane angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Wah.
Wong niku nek omong penak wae mung kari ngetokke swara man. Sing temandang sing rekoso. Lha kok sing temandang sing rekoso, sing arep mateni Werkudara karo Janaka kuwi Prabu Gardapati karo Prabu Wersaya. Lha tak takon, Werkudara karo Janaka dina niki pun mati dereng? Durung mlebu ning embel wis ora iso obah. Ning bakale tekaning pati merga atur wis ora iso duwe kekuatan apa-apa ming kari nyabet pedang gulune wong loro mau bakale tekaning pati. Lah durung mati kok wis do seneng-seneng. Ngoten. Nang ibarate durung mati kok wis diumumke teng masjid. Ayo tutuki wong kampung sampean. Wong urung mati kok wis seneng-seneng bunga-bunga sampean pripun? Tur nek sampean gelem menggalih lho, Pak. Werkudara Janaka niku wani maju perang teng Tegal Kurusetra niku mboten mung paitan wani tok. Ning wis rangkep jaya kawijayan aji japa mantrane wis rangkep mula ora aneh. Nek wong loro nika luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cindrakane ora iso dikrenah patine. Arep wis klebu wonten madyane ngembel ora iso nglawat ora iso obah. Ning ampun mangtem tokke dhisik nek Kurawa niku pun menang Bratayuda ampun wong urung ana buktine Werkudara karo Janaka mati kok wis arep do seneng-seneng. Terus sampean sakniki kula tujuni prisa. Nek Janaka karo Werkudara mati kok terus sampean gawe gelar Cakrabyuha, gawe gelar Wulan Tumanggal, mateni Puntadewa, angel mijet wae ngranti. Wo lah niku boyo mikir wae. Nuwun sewu lho Puntadewa niku ampa klemak-klemek midak telek ora pendeng kapuk padha empuke. Telek ya empuk, kapuk ya empuk. Nadyan midak telek ora pendeng ning Puntadewa niku angel disirnake. Ampun ming gawe entreng. Nika duwe pustaka Jamus Kelima Sada. Nika wong ora tau tumindak dosa, wong sing ora tau tumindak dosa niku diayomi harus sing gawe urip. Isa uga Puntadewa mlebu teng gelar Cakrabyuha dikrubut para Sata Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing diri. Ning bareng Puntadewa mundi pustaka Jamus Kelima Sada, pustaka Jamus Kelima Sada dirapal Kurawa mati kobong kabeh ya iso. Mudyal we. Dipikil mal. Sampeyan niku mung Werkudara karo Janaka cemplung nang umbele kok. Apa le? Umbel. Umbel. Oh, beda. Umbel iki segara. Ning ora ketok yen to kuwi segara nanging wujude kaya dene lendhut. Yen obah awake saya mudhun, saya mingslep kuwi Janaka karo Werkudara cemplung ning nggon umbel kaya. Wo tak kelo nek umbel. Wong nek kupinge sowak ya ngono kuwi. Ngoten lho, mang penggalih. Ampun pun digawe enteng. Napa-napa niku nek digagas enteng bakal abot. Ning napa-napa niku nek dipikir abot bakal enteng. Niku yakin, Man. Siji, durung iso ditemtokke Werkudara Janaka tekaning pati. Loro, ora gampang mateni Puntadewa. Luwe-luwe nuwun sewu, Pandhawa niku anggepe nama ming 5 tok sing maju perang. Serayaning Pandhawa ya pirang-pirang. Ratu-ratu sayaning Pandhawa sing padha sumuyut nungkul pangrahing para Pandhawa pirang-pirang. Luwe-luwe Pandhawa diayomi karo pujangganing Bratayuda inggih menika Koko Prabu Ndarawati. Rataya. Plirak-plirik mripate. Nek dikandhani ora, wong tuwa senengane gampangke perkara. Anak Prabu Ndarawati kuwi ora duwe kewajiban melu perang. Nggih, ning nika sing mranata Bratayuda kula wis paham. Nika sing nata Bratayuda, nika sing ngerteni Bratayuda. Merga nika sing kegurungan buku Jitapsara. Mboten kaya campean ngalor ngidul mung gawa kuping hu. Mbok ora ngomongke kuping hu dur. Iki wis suwe banget wis ora ana sing ngerti kuping hu. Sampeyan niku lah nek Prabu Kresna niku ngalor ngidul nggawa Jitapsara. Oh, lelakone bakale kaya ngene, lelakone bakale kaya ngene. Kula nuwun sewu nggih, Man. Nek Cinuwun Ndalawati dulung gugup penggalihe, dulung bingung niku berarti Bratayuda tetep mlaku kanthi lancak. Tetep mlaku anut kodrating Jawata. Ning nek Cinuwun Ndalawati niku wis bingung, kok Prabu Kresna niku wis bingung.
kepiye ajeng matrapake ulipe niku berarti Bratayuda pun ajeng miladati kodrating jagat kaya niki Cinuwun Dalawati ora bingung berarti Werkudara Janaka niku mboten mati ning sing mati Senopati Ngastina lho cah iki piye ta iki ora kowe iki wong endi ta kula tiyang mliki man kowe melu sapa melu Cing Payu kowe iki wong Kurawa kudune nek Werkudara Janaka arep mati kowe iki seneng lho le beda pelacakane wong aja dipadhake man kula niku arep Bratayuda wis dadi arep do paten-patenan kalih sedulur kula adi kula Pala Pandhawa ning kula niku tetep menganggep Pandhawa niku sedulur kula ning kelak bakale kowe kudu mateni Pandhawa apa kowe sing dipateni Pandhawa bab niku gampang ora cah digawe bingung wong ulem niku sing dinteni napa antri modal kabeh niku man Pandhawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati Kulawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati sok nek tuwa-tuwa kabeh bakal tekaning pati ming sampeyan niku suwijining menungsa sing ora mikil mati lumangsa sampeyan urip niku mblungsungi kaya ula mula pakalti sampeyan sak ngisoling dramaan duwe pakalti sing angkala mulka Budi Candala ora ngerti ora gelem eling kalau sing gawe urip niku olah cah pelang Bratayuda niku cecok Kulawa Pandhawa niku do modal dhewe-dhewe ngeten niki pelang niki rak menganut kodrating sing kuwasa to sing jeneng menungsa menika mboten ica oncat kalih teng winatan kodrat ngeten kabeh menungsa menika lamun digaliske duwe kodrat dhewe-dhewe Pandhawa karo Kulawa dikodratke kudu pelang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun kula kalih Pandhawa kudu nglakoni pelang ya udah enggak apa-apa ngoten lho nglakoni mawon pelange sing menang sapa sing kalah sapa cuk nek wis rampung bakal ketok ora nganggo kalti sampai kok anu Janaka digawa ngadoh Werkudara digawa ngadoh menawa Pandhawa ora ndek kekuatan bener ngendikane Kakang Mas Ducacana Puntadewa niku arep kaya ngono niku ya kekuatane ngedapi-dapi lah kok minjul dipamili nganggo wulan tumanggal arep dicekel nganggo coklo biyuha apa mesti Puntadewa mati belum tentu ica uga ngelus ngendikane Kakang Mas Ducacana Prabu Puntadewa mlebu teng coklo biyuha teng tengah-tengah ajeng dilanjak nganggo jempaling Prabu Puntadewa mundi pustaka Jamus Klimasada mongko pustaka Jamus Klimasada niku nek pun dipundi Prabu Puntadewa jagat niki gempa 8,8 skala Richter niku terjadilah Yuparmi tsunami kok Yuparmi ngoten niku men dipikir lho sak penake dhewe lah terus niki pripun ampun meneng wae mangke ndak sama malah cetluk malah nglekoso lho mikir banget malah mumet silae Dirnut adi-adimu diperintahke separuh ngombyong laku ning Gardopati Wersaya separuh ngrakit gelaring baris tata-tata madeg ana ing Tegal Kurukasitra nggih ngestakaken dawuh nggih mboten langkung namung Estupada Paman Hari Sengkuni Swatama wonten timbalan ngadhawuh metu njaba nembang ngoten ora budhaling wadya non marmadal pasinan tambeng pengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Swatama angsa nembah kang piniji Sang Swatama sigra medal kondang wadya bala mangku Urmahap kang para wadya anambe dawuhira dan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal
wis rampung sang swata manggenya mring prawadya Gustinata lan kaditi
Tiwi kaya wis entuk parilaing Kanjeng Koko Prabu Duryudana nggonipun Kakang lawan Si Adi dina samangka wis bisa ngrangket Werkudara lawan Janaka nadyan mung mapan ana ing Ngembel. Iya mula aku mengkare manut parsaning Kakang Gardawati. Ayo gelak lakune prapteng lengkeng Gunung Setrapura ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Gandeng wis entuk palilah sing baku iso nyangking jraing Werkudara lan Janaka. Ayo Kakang Gardawati tak dherekake. Setyaki wonten timbalaning adhawuh Kakang Mbok isi dadi ngrayipun Setyaki sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayumu aku padha harja sak praptamu Dimas tansah pinaringaning kawidadan niring Sambikara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tobat tak tampa ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana kula wedingga jimat paripin dayaning kasantosan
Kakang Pati Udawa padha harja nun inggih Gusti Ayu. Wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa tipus padha-padha Kakang Udawa prayogana nggon mengadhep ning pesanggrahan Glagah Tinulu. Lha sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara. Kakang Semar padha harja wilujeng niring sambi kala Ndara Ayu bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa pangestu Tampanana ya Kakang. Nggih, kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nala gareng prayogana. Sampun boten kirang prayogi Ndara Ayu. Bekti kula kunjung nggih Den. Iya tak tampa pangestu Tampanana Petra prayogana. Nun nggih. Wilujeng niring sambi kala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya Petra. Bagong prayogana. Sampun mboten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya Bagong. Kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu? Niki enten wong keblasuk Gusti Ayu. Atobat keblasuk piye? Nyuwun lagu. Atobat. Iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong. Nggih, niki pun diamplopi lumayan wonten gangsal atus Ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja ning kene. Mboten kula ajeng teng mriki mawon. Ora nganggo seneng-seneng kaya biasane ya, Gong. Lakone, Tru. Lakone Bratayuda. Iya. Ora nganggo limbuk cangik, engko lagi nembang gubuk asmara cangike kepanah ndase. Iya. Malah modar. Suasana peperangan kok. Ah iya pancen tur dasare nek tradisine ya ngene iki ya iso diparingi sithik ning gara-gara ning ora akeh. Aku biasane malah ora nganggo gara-gara ora nganggo limbukan terus lakon sewengi. Ngono ya. Dadi lakone ora pedhot dalan, rasane men ora ilang. Rasane rasa perang e. Ha iya. Batobat ping ditakoni seklima wae le ngomong akeh banget Bagong. Meneng dhisik. Oh nggih. Ha mboten omong sampeyan nggih. Kowe anggere muni dina iki kelodangan sithik, le omong akeh banget. Ayo nyon ngapura. Terus? Kowe nek upama ndek bojo kaya Ndara Sri Kandine wis. Wis ayu, gelem gelut. Aku malah emoh ngono. Malah ngrekoso. Ayo ana masalah. Tobat sapa Kang Mas sapa sing marek labrake modar malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya? Ambangane nganggur. Ha iya. Ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu tom-tomen mripatku ki. Tom-tomen apa? Tom-tomen le do kepruk-keprukan ning peperangan. Ha kowe ora ndelok kok. Anggere godha kena nggon sirah cus prot. Wonge langsung mati. Kanu kena panah nggon dada slep wonge mati. Wah, anu lho. Apa jenenge iki? Saruma. Apa? Kuwi lho sing tom-tomen lho. Zarima. Trauma. Trauma. Ngene tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho, Tru. Lho kok iso? Ora ana lawuhe. Tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu. Bagong, dalem. Menengo dhisik, nggih ngertakaken dawuh nggih nggo selingan bangane senapeng sepangem. Setyaki wonten timbalan. Gidho penggalihku bingung rasaku nggon ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna. Nggone nalika semana ngembari marang Senopati ing Ngastina ya kuwi Prabu Warsaya. Kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga. Ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nanging lha kok jebul ora padha nggandhake marang pitungkasing Kanjeng Koko Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Kurukasetra lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta. Nanging tinemu nganti dumugi tekan dina iki lah kok durung kondur marang pesanggrahan Mbak Tobat. Kuwatir ngrasaku yen nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati banjur sapa ingkang bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki. Nuwun sewu, Kakang Mbok.
Nadyan ingkang rahipun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh. Bebasan sampun ngantos namung dumugi ing pejah. Nadyan dados ndeking pengamun-amun lebur tumpur kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas kinarya bebanten tabuk tawuring kemenanganing pepundhen kula para Pandhawa. Tobat aku percaya. Nang apa ya mung cukup sira Dimas Garbaruji dhewe. Mongko wilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang. Senopati Kurawa kuwi ingkang digdaya Sekti Mahambara. Kuwi akeh wilangane. Yen to mung Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa, tan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas. Pun sewu Gusti Ayu. Nadaning abdipun Udawa semanten ugi kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika. Kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka inggih menika para Kurawa. Gusti Ayu tobat ngaturake panuwun Kakang Udawa nggih kasinggihan mekaten. Kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sebab tumrap aku sing madheg Senopati ku namung para priyagung nanging klebu Panakawan iki upama gelem masrahke jiwa pati uripe marang para Pandhawa ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan. Nek kula wis tuwa ajeng napa upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa Semar iki nek omong ora anakku cilik-cilik kon perang. Kowe iki mbelanono ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ra ya nganggo pikiran ora kok njur anake disorohke kon perang. Petruk kae sing gagah. Ata terus? Napa? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati, Ndara Janaka urung kondur, Ndara Werkudara urung kondur, kowe barang arep didapuk lho, Truk. Aku apa? Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho, perang ki kowe nek karo aku ning mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuangku ya termasuk berjuang. Lah gaweane dhewe gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satriya-satriya Senopati kuwi. Lah nek aku won perang aku wis sapa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ngampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Truk. Biasane kowe nek pamerke tanganku murup abang, tamake gunung iso jugruk. Ha kene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Ora usah dhewe ya ning mburi wae mbantu njukuke pusaka. Njukuke apa ta apa ngono lho, ora kok apa-apa njur Panakawan kok kon perang. Tobat nadyan Panakawan ya dientukke yen kok kepengin maju Senopati. Saeng ae. Mengke sing gara-gara sapa? Ayo tak takon. Sing nembang Rambate Ratayu lho betul sapa? Awo wing alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Walah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot e. Nek ora ana Gareng kowe ora masalah, ora ana Semar ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya domongi aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Markus, Roy Martin. Ora ngerti iku. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iki sapa? Udune ya udu. Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saning ngaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapenak lenggah wonten pesanggrahan. Terus kudu dijaga kahanan Tegal Kurkasetra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten Tegal Kurkasetra. Lah, nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melih panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah, niku malah saya bahaya. Ha ta, Gong? Mbok menawa. Oh, ngono. Aku penting ngono kuwi kudu siap sumadya. Ampun mlenggahan ngenten niki, perang kok ditinggal lenggahan niku sing ajeng maju sapa?
Aja, Tru. Engko aku maju kowe kiper ya, Tru. Oh, siap, beres rasa kuwatir. Wis ngono wae. Makanya disiapke, dititi priksa kahanan Tegal Kuru Kasitra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng nggunakake kalodhangan kudu disingkirake. Ndara Gusti Ayu Wara. Sapa iki, Tru? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasanane iki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa, Tru? Ndara Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung, Sri Kandi. Kuwi headset iki copot sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi Banyulangit e. Ayo copot sik. Copot sik. Wah, nganti muni iki. Lu nglebokke jero banget, Bang. Aku nek ora jero ora mantep aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Ning iki kepikirane elek kabeh iki. Iki lho maksudnya nglebokke ning bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung kuwi wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih iki piye ora. Aku ki ora ndek niatku ki ora sing elek malah do wae. Pun ngonten mawon kudu ditata disiapke perjurute Ndarawara Sri Kandi. Iki wonten timbalan. Omong dadarake para kawan tak kira bener. Dimas aja enak-enak lungguh ning pesanggrahan Glagati Luru Gage. Ketap nomor Wadyapala kabeh saka ing pesanggrahan supaya samapta ing Gati Sawiga diri mbok menawa ana trubusaning satra ingkang marajal saka sela-selaning Garut. Ubayane aja mbalen jani Dimas lho iki ngestakaken dawuh pareng bidal dinten samangke. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora daya.
wis mandek kowe. Mandek. Hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Kurukasetra. Iki ana barisan sapa? Iki barisaning Pandhawa. Saka pesanggrahan Gelagah tinulu nampa ngembandhaut timbaning Gusti Ayuwara Srikandhi kinen tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adaplok. Iki ana barisaning para sata Kurawa, iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapan nang Tegal Kurukasetra. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardhapati lan Wersaya. Ora iso. Barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisaning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara. Ora perkara salin perkara, iki perkarane wong perang ora dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Senopati. Aja ngawur, aja sik iki dirembuk sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembuk kuwi tak kandhani ya. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Senopati. Ya kuwi Prabu Gardhapati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane ning kene kok. Nek kowe liwat Tegal Kurusetra tak anggap kowe wis maju perang. Iki ora arep maju perang. Iki lho sawangan tumbake sing dibungkus. Iki tumbake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora samata ing gati sawigeng diri. Pokoke dawuh Gusti Ayuwara Srikandhi sapa sing nang Tegal Kurukasetra dianggep kuwi musuh. Arep nganggo pawadan apa wae kudu singkirake lan diundurake. Lah malah perkara iki malah perkara beda. Ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Ngene iki ngene lho tak kandhani iki kandhane apa kanca gepok perang gepok glondeng. Ya apa sing mak glondeng iki tambur. Tambure ucul taline kesabet pedang. Wah, lah mah ngrekoso kabeh iki. Wah, jan mundur. Yo hati-hati golek nggon. Prajurit Ngamarta ngawur apa prajurit Pandhawa ngawur. Ora arep ngetoni Senopati kok diampyak sak pinahe dhewe. Waduh, cilaka iki. Waduh, aku ora tau samapta ing gati sawigeng dina aku ora nganggo krewaca. Waduh, dadaku kesabet pedang iki. Piye kahanane? Wah, jero saja iki. Cemplungi wae gundulmu atos. Jero kok dicemplungi. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Iki kok kaya suarane Roma Irama. Aduh mati aku. Berlalu, aduh. Kenapa kowe? Wah, cengelku kesabet pedang, aduh. Tambani. Waduh. Aduh lara tenane, aduh. Kupingku ilang, Cok. Kupingku ilang iki. Tambani. Aduh. Waduh. Piye kowe? Aduh iki kecocok tumbak. Lempengku suwek kecocok tumbak. Aming lempeng suweke kok nangis. Lempeng. Oh tak kira nek lempeng. Iki lho delokne golek tambani. Sapa sing tatu meneh? Sapa sing tatu goleki sing tatu goleki. Aduh. Ngopo? Rekku ilang. Nek kecekel tak nggo ngobong raimu. Mingreke ireng kok aduh kaya wong kono apa. Wah jan. Aduh. Ngopo? Ora iso mbukak rokok.
Napa we? Ndasku ilang. Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong. Ndas sing cilik. Sabet pedang aduh iki dadi piye bentuke iki? Awe disambung kenthos piye men ketok wae. Wah, kanca Cilaka iki. Cilaka mundur wae. Lapor karo penggedene nek barisan Kurawa sing ngombyong Prabu Gardopati dirusak barisan Pandhawa wae mundur. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelari wang-wang Swatama dasar Puranyata Setyaki ya ora memper pakarti ning prajurit saka Pandhawa. Ing atase prajurit ora ngetoni perang. Mung liwat ana ing Tegal Kurukasetra wae diampiak sak penake dhewe. Wekasan akeh prajurit saka Ngastina ingkang padha tatu arang ranjang rasagokan gunung tanpa gunung. Kene papane wong perang. Sapa sing ketok dianggep mungsuh Babarawa. Cetha kowe ingkang perintah karo prajurit mau dasar Puranyata. Tak silak ana tanpa guna. Gong Swatama kok. Anake dene. Mati apa ya? Ayo mbuh. Pengen weruh Swatama mati ya. Arep napa to sapa-sapa tok weruh iso mati iki? Aku pengen weruh critane kok ora ngerti. Kudrate dhewe-dhewe kok. Ayun-ayunan Rundara Sencaki wis tantang-tantangan kowe aja omong wae gek perang. Apik ya diomong wae engko bek ra sida perang. Iki edan ora Petro kae nggih Ndara Satama ya Bagong kae nggih ngersake andong napa ndasmu kowe wisane wani ora wani wae ana Ndara Sencaki kok nek dhek arep nganu aku mesti karo Ndara Sencaki diajar gitu Den yo dubrok malah ngece karo keparatmu anggere ana kalodhangan Bagong lak candha tak kebruki watu sirahe. Oh, kapokmu kapan kowe arep dikebruki watu sirahe? Piye meneh kowe? Muni piye kowe? Arep ngebruki watu aku. Wah. Gong ora gawe mangkel. Rasan dadak kowe ngancam Panakawanku. Ayo Sencaki Sirnala, ora gelem minggat menehi dalan Wadyabala Kurawa Jatakandasa, kowe sing bakal tak pateni marang jajalan Swatama.
Yo, ojo bayu. Edan turu ki ora ning nggon gaman. Aku mawar nyaut gaman lho, Gong, ora sengaja sing tak saut kok malah kowe. Andasmu tak duru sirahe Durmagati. Gong. Gong. Lemane. Gong. Wong biasane ra apa-apa kok kowe. Hei. Hei. Beb. Kartomarma perang ditegogrok akeh banget. Gong. Kartomarma perang ditegogrok akeh banget iki lho. Melu duwe ora le? Hei, kowe engko ora komanan lho. Gong. Gong. Aku ora sengaja le. Ora ngerti nek
Ning lakon iki kowe mestru mati, Kang. Aku ora sengaja, Le. Aku ora sengaja, Kang. Aku meneh turu nang cedhak godo. Udur tak saut kleru kowe sing tak saut. Ana apa, Truk? Bagong mati, Rek. Bagong mati. Mati kena apa? Turu nang nggon gaman. Aku perang karo Durmagati, aku arep nyaut godhok. Kleru nyaut Bagong, sirahe Bagong tak dura sirahe Durmagati. Masa atos sirahe Durmagati? Jare sak ngertiku Bagong ki ora mung sirahe sing atos, suarane wae atos. Lah nyatane mati ngene kok. Ya wis. Ya mung kari bejo kowe apa bejo aku. Kok bejo kowe apa bejo aku? Bejone Bagong kan ayu. Ayo ngabari secepatnya golek layang kematian. Terus bojone Bagong statusnya ronda kampung. Oh iya ya. Wis ora usah digetuni. Nang perang kianane mukti po mati kok. Awak dhewe nang peperangan Bratayuda ki ya mung pasrah bongkokan. Sing mati sapa dhisik? Dilalah kok Bagong sing mati dhisik. Oh. Ha piye? Lah aku monggo kowe. Nek jane aku le ngesir ki suwe to, nek jane lho. Nah, kowe wis rapati srek e. Sampoke rada lemu ae rapati srek. Ya wis, nek ora rapati srek ya aku wae. Asli lho, iki nek engko kecekel aku kowe ora ganggu lho, ora. Yakin. Aku tak bali sik Dela. Tak apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong Wis meneng kene campur kancane ora apa-apa. Kuruse tro batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Men pangan gagak, pangan singa, pangan macan. Ah iya, malah ratno tilase ya terus. Ah iya. Ngerti aku sipate saiki. Candhak kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Jebone asline garing. Genah ming disamudana karo jenenge. Iya, Yanto 12. Wis ora masalah, aku santai kok wonge. Asli ora sampe melu-melu. Nah ora. Ah dhewe iki wong iki penak kok. Gong, arep ndi? Ana omahmu. Lho. Ngopo? Dhisik. Oh, berarti cake ya seneng karo bojoku kae. Terus menyang dhisik. Gong, sini. Piye? Damai, wis damai. Asli ra dodolan ora. Mulai jalan bareng karena aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu to. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa, masa lalu. Ini dilalekke, aku ya mengak aku kaget kok anakku sing barep kok rumane padha Petruk. Aku yang gumun anakku sing garep kok matane padha kowe. Tos. Ini aku rai dolan ro Semar Cilaka iki. Lah simbok ereng kowe njur arep ngawur wae. Nekat. Terus dolan ro Semar ora reng, mbok ora kaya ngono iki. Terus sencaki ndoro Udawa sing ngamuk ya Lah ya dibantu ya, Tru ya.
mundur. Rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong. Wong nyatane ming arep liwat Tegal Kuru Kasit lha kok dicegat barisan saka Glagah Tinul. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawa Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal kutung. Dimas, wonten dawuh Kakang Mbok. Patobat. Nganti temeka dina iki lah kok durung ngaton Senopati negara Ngastina. Kanthi kaya ngono iso tak westani yen to Senopati ya kuwi Prabu Gardopati lan Mersaya durung tekaning mati. Mriki. Lajeng bareng Paduka. Perkara iki ora tak anggap enteng. Mula kang sanga kuwi sira Yayi tunggu ana ing pesanggrahan Glagah Tinulu. Dene aku Mbak Yu bakal sowan ning Randu Watangan ngaturake perkara kahanan Kurus Kasetra marang panjenenganing Kanjeng Hyang Masopati apa dene Koko Prabu Ndarawati. Mriki. Mulai tulung ngaten namung sembah kula ngiring jengkar Paduka Kakang Mbok Wara Trikandi. Petra. Nuwun. Derekno aku prapta nang pesanggrahan Randu Watangan. Monggo kula dherekaken yo kaya derek Gondoro Wara Trikandi. Yo. Sowan Kanjeng Hyang Masopati apa dene Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih ngestakaken dawuh monggo Gusti kula dherekaken. Iya Petra Setyaki tunggunen Glagah Tinulu. Lho niki ngestakaken dawuh Paduka Kakang Mbok Wara Trikandi. Prihatin was pogong mije duda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya meneng bae kowe ijik urip jlambrong meninggi Kakang Mas iwo dene badan kula sampun boten saged nglawat
kantunengga saya dangu ingkang rayi badhe kerem wonten ing samudra mbel menika tumuli sak mangke kula sampun ikhlas lahir batin kula Kakang Mas. Wah, aja gembeng, aja cingeng, jiwaning satriya aja pati-pati pasrah. Yen to durung mbudidaya jlambrong iki durung mangsane kowe karo aku kudu tekaning mati. Nyatane sampun boten nggadahi kegiatan kados mekaten Kakang Mas. Kula namung pasrah dhateng pepesthening kodrat. Wah, Gardopati Warsaya, kowe menyang endi? Ayo, nadyan aku wis kecemplung ana ing ngembel, wis ora iso obah. Nanging gage caket ana ayunan panjen kowe satriya. Aku nggahno saka segara mbel. Tanding yuda karo aku tangkep Jojo Kantaran Bau. Nggih. Kakang Mas Gumana musik wonten manahipun ingkang raying Madukara. Nalika kula lan Kakang Mas nampi dawuhipun Koko Prabingdarawati mboten kenging pisah kaliyan para wadyabala. Tuwin mboten kenging tebih-tebih saking Tegal Kurusetra. Ewadene jebul pinanggihipun menika ingkang badhe kelampah kula lan Kakang Mas nerak dhateng walaripun Koko Prabingdarawati. Samangke sampun tebih purukipun saking Tegal Kurukasetra mboten ngertos sangkan paraning bilai menawi lajeng dipun krenah kanthi cara mekaten dipun apus krama dening pun Gardopati miwah Warsaya. Koko Prabingdarawati ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sadèrèngipun pejah mbok menawi Koko Prabu mireng aturipun ingkang rayi kula sampun wantun nerak dhateng walaripun Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Permara remangus wong ngambreng kati karunaning kasose yen aning marga memalat kung praptaning Prabu Gardopati wa Prabu Warsaya ajingkrak krana bingah nyumur pisang Werkudara wis prapting teleng ngembel. Sesumbar lindho bumi kunjing kumalu dokundur katup lumembak penyu kang kumambang Yai Warsaya Kakang Gardopati piye sawangen nadyan kondange dadi singaning pabaratan. Sapa sing ora lirip karo Werkudara yen to wis mundi gada rujak pala persasat Kurusetra kaya dene ketekan Sang Hyang Yama Dewati dewaning pepati ning saiki sawangen katon pucet pasuryane ora duwe kekuatan mung wis mapan sak dada embel ingkang narungku kelawan si Werkudara Padri si Janaka. Malah Janaka mung kari sithik wae wis klelep jroning ngembel. Deloneh kowe tekaning pati, deloneh kowe tekaning pati. Wis ora ana ngumandhanging satriya Jodipati sing dadi
dewaning pepati dewaning antaka ana ing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun ladalah kowe ora krasa yen to kowe tak dohke saka Kurusetra kowe tak apus krama wekasan kowe mlebu ning segara Mbel kowe kepaluh kowe ora iso obah kowe ora iso nglawat Werkudara rasa kokean cangkem ayo yen pancen wani aku walana saka segara Mbel iki kowe tanding yuda karo aku ndidodo nyododo ayo kaki aja kaya ngene aja nganggo apus krama kowe wong cilik getih wedi mati kowe miris satemah maras bakal nyumurupi muncrating marus kowe senopati gembeng kowe senopati cingeng kowe dudu senopati kowe wong wadon pepinjungan sakarepmu nggonmu gambleh ayo Janaka kowe kono ngomong aja ming meneng wae kowe ya ora ngerti kowe tak apus krama kowe mlebu ning Embel kowe wong loro ming kari ngenteni wayane mangsa kala kowe bakal tak pateni mongko wis entuk idi palelaing Kanjeng Prabu Duryudana sing kudu nugel gulumu dudu kok nata Ngastina nanging dipasrahke marang Prabu Gardopati lan adhiku Yayi Wersaya yen perlu kuwi malah luwih prayoga aja ming mbok cenges atiku ayu kaki tugelen gulune Werkudara tugelen gulune Janaka luwih moncer luwih seneng atiku tinimbang aku mbok irang-irang aku mbok wirang-wirang ning jenenge Embel gagi Patenono Werkudara gagi Patenono Janaka gagi Patenono Werkudara gagi Patenono Janaka sisan gawe wah kowe iso mateni Werkudara kondang kumandang jenenge Gardopati karo Wersaya Sikra pala kang tumingal prang campo samya medali lir ratit wileting kota ngucap kacaritonan kesemanten gempung penggaling Sang Prabu Gardopati Sang Wersaya Sikra kathak nalika semanten ngasta bedama wujuding pedhang kekalihira Arsanigol jangganing Sang Werkudara miwah Sang Arjuna parandening mangke saya nyaket papaning Sang Werkudara ingkang kepaluh madaning Embel datan graita kumrembiyah rikmaning nalendra kekalih sinaut dening Sang Werkudara linarak wani den blesekake wonten ing Embel pejah senopati kekalih Sang Gardopati miwah Sang Wersaya dereng aku Werkudara ora bakal macak mesti bakal tekaning padha mlebet jroning Embel senopati kalih Sang Prabu Gardopati Sang Wersaya nalika semanten sigra tanggap Sang Werkudara kuwanda kekalih kinarya pancatan sigra medal saking telenging Embel Lisang Bratasena wau isih ana palimarmaning Gusti sing nulungi kowe karo aku Gardopati Wersaya iso tak candhak rambuté tak bleseke ning Embel kuandane tak nggo pancatan aku iso munggah telenging Embel Kakang Mas mboten kinten babar pisan pangraos kula sampun mboten mapan wonten ing Jana Luka nanging sampun mapan wonten ing alam Mantara
Sumadya sowan ngersaning Wang Mahanasa kula sampun boten gadhahi pengajeng-ajeng gesang. Ewadene saged luar saking telenging ngembel Kakang Mas. Wah, Gusti isih maringi mayungi karo awake dhewe. Meninggih kasinggihan mekaten Jlamrong wonten dawuh. Kaya dene wong mlaku sing wis kebacut adoh lakune. Nggone mapan ana ing telenging segara mbel, napasku kaya wis mentek. Kepareng paduka apa ora luwih prayoga sawetara ngaso dhisik ana ing Gunung Setrapuru. Sadurunge bali ana ing Tegal Kuru Kasetra, suwawi Kakang Mas kula dherekaken. Wah, yo Jlamrong. Tiuping angin sumyak swaraning karengyan samirana wawur kulawan riris lumrang kantaning puspita karengyan putyanira sang Trijawara ambrah